Sing iki. Oh iya, ayo nduk kene nduk. Ayo kene padha kuning. Ya pinter men milih. Oh, Bu Anggi Harmati. Anggi Harmati. Bu Anggi Harmati saking Sambi. Berarti iki singkatane Anggar. Oh. Ajar ogarut haruning lepani terasan ayo Selamat tahun baru Mbah Waluyo. Ayo tahun baru kene nduk salaman gua kan. Kok ngoten niku lho. Ngambu anggaran kok muni. Saka ngendi lemu? Ya iki ngatur ke. Dibawani mboten. Dibawani. Bawani. Iki limbukan tekan jam 1:30 santai ae. Limbukan iki 2 tahun. Heeh. 2 tahun limbukan. Heeh. Wis ketahun wingi le limbukan. Bisa. Minta tindingan sing ya. Pun apal niku. Saking kulinane. Kulino nganu manuk to. Harmadi iki ora usah nganggo gender, tuthuke bumbung tuk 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 wis pas iki. Heeh. Ayo nduk. Yo kok terus dari apal. Ya. Nadyan wujud temung peksi Arep rupane meng sak manuk. Seriku. agawe talineng Meng manuk wae iso nalani katresnan. Walang nggih ngoten niku. Jan manuke Harmati. kagungan manuk Mas Teng Griya. Weh. Ana ngomah ki lambar takon manuk apa to? Harmati seneng lanang. Alus manis toremrak hati Manuke Harmati. Alus, legi, nyenengke. Heeh. Hutan setrup. Manuke dicor. Tok langkung. Dicor. Tinggo tumbal proyek. sik lali Wes suwe. Wenggan kula Sinden kae anggere bawa kon ngadam di tangane ngene. Ora sing ngene iki lho mesti ngene. Ngopo ya gumun aku. Oh, jaga keselamatan. golek isi podang jenar tiba bunga nyanding bisa dadi tombo Ya petis manis utuh. Ibu esuk awane ngombong
Setikane niku wonten pamrutan malih Mbak Cange. Wonten niki wau. Napa niku? Nyuwun rondo kempling saking panggemar Pak Misno saking Wonogiri, matur suwun. Ya aturke sing ndi? Manut mawon jenengan niku sing ajeng minangkani sing pundi. Ayo rondo kempling sapa sing gelem dadi rondo kempling? Ayo. Yanti wis iki wis. Sing iki urung iki. Hah? Urung atik iki. Ya ora apa-apa. Iya. Ayo iki ya. Manut. Ayo Via, atik saya kene. Ayo. Ayo. Turun. Apa kok gaber-gaber kene? Ora drama iki. Kok bagian rondo-rondo kok aku to iki. Ayo pisan iki. Gur lagu ta? Heeh, lagu. Monggo para Yo lagu wae. RDN KPLNG. Ya. Yo. Kepiye iki mau ketinggalan aku? Iya. Pripun, Mas? Mas Andi ya. Ah, Mas Andi ya. Oke, ayo.
Mas Adi ya. Mas Juang. Ngono-ngono. Hai hai. Adinda bundi Mbak Ayu sampeyan naratinda bundi tindak wae kok ora nomba taksi Mbak Ayu sampeyan apa ora wedi timbangane kula niki mek nganggur lugu Mbak Ayu kok monggo aku lho kancane alias kebetulan jane kathah rada kabutan yen burung mas enggal-enggal ngrenceng tekan Niki blondan apa Mbak Ayu sitane karo pindah lemas sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga aran-aran lunga blonjo nang Wonosari ala prawan rondo sing penting tuwa sesuk aja tetep mati Semarang mas tuku gelang apa antengan Joso rondo dijamin reketek sampun mbak Sampun. Jempun pinangkani. Iya. Heeh. Iki sejene awake dhewe ngaturke lelagon ki, Mbah. Niki awake dhewe iki ya bengi niki ya ngapa ya awake dhewe, Mbah? Nutuke lakon. Ha iya. Heeh. Ning kan panyuwunan ingkang kagungan gati. Nggih. Iki limbukane rada suwe. Lah kene iki mboten mek rada ampun suwe banget. Setahun kok ya. Harus 2 tahun lho. Heeh. Iki gandeng ya men ora kosong wae to. Nggih. Iya. Ya diisi kok fragmen-fragmen iki pamundutan kene wis entek. Ora rak ngono. Dadi malah saya abot saya suwe iki. Nggih. Ayo wis Nggih. tanggung jawab. Prahmen ya prahmen ora jamak men. Kene wong ayu. Sapa? Niki. Eh? Niki lho. Sapa bare? Sapa jenenge? Iki lho. Nur TV. Ini kan. Oh, oke. Bapak niki mbul iki ya rada aneh nek ngulung. Oh, fragmen karo kuwi. Sisan ngono. Oke. Heeh. Oke. Aja engko nek goro-goro wae kok Oh iya. bagi aku. Ajaran. Nggih. Matur nuwun. Ya pada-pada. Nyuwun lagu Nagih Janji dari tim Pejuang Receh Lam iki Limpung Batang Indonesia. Heeh. Mangke pun setikani. Mengke pun sendikani. Iya. Yo kene ngadeg. Ramen sik. Oh. Aku edok-edoke Apa iki fragmene? aku gentro kowe cempluk Oh warsiah. iya. Cempluk warsiah ki Mbak Yuku. Aku kadimu ning aku arep seneng karo kowe ngono lho. Critane kayak kowe moh. Ketak peksa, ketak dolke wedhus kayak gelem. Prahmenipun menapa? Wah, lah iki. Aku Kula mau mboten aku gentro kowe cempluk warsiah. Heeh. Iki lakone warok. gento kalih cempluk warsiah niku Aku- sepuh pundi nek ten Ya Prahmen? nek nggon anu kowe iki Mbak Yuku, aku adimu. Oh, ngaten. Nggon ketoprak. Kayak kowe iki arep nang pasar kayak tak cegat arep seneng. Aku kowe ora gelem, kayak tak peksa kayak gelem. Ayo.
Ning kula mboten dadi suminten edan to. Ora Oh, ngono. namung cempluk tok. Cempluk warsiah ki beda. Oh, iya. Suminten edan rak kae ngundok malah edan tenan malah repot. Kayak sarana. Sarana. Kepiye? Turuk. Turuk. Ayo cempluk. Ana apa gentong? Kowe arep neng ndi yu, ha? Iki aku arep neng pasar gentong. Kowe kok tekan kene iki arep neng ndi? Kowe ora ngerti repku kok yu. Aku le nang kene iki nyegat kowe lho yu cempluk. Lho kok nyegat? Aku tak parani neng omahmu kowe ndelik kok yu. Isane ketemu sak kloron ming nek nang dalan kene. Kowe rasah neng pasar yu. Mengko neng pasar karo aku tak terke yu, tak gendong menyang mulih yu. Wis jamak lumrahe. Nek Adi kuwi gemati karo Mbak Ayune. Ayo. Ning ora mergo adi karo Mbak Ayu. Kowe kudu ngerti Lah aku karepmu lanang. kepiye gendong? Karepmu kepiye? Aku lanang aku wis dewasa, kowe wedok kowe ya wis gedhe. Wis wancine kowe duwe bojo. Nek nganti kowe ketuan ranti bojo, eman-eman pirantimu. Nek kowe iki kok ora usah melu urusan kaya ngono kuwi to gendong. Melu wong kowe iki sedulurku kok timbangane dadi perawan kaset. Lek kowe arep goleke jodoh aku apa piye? Aku jodohmu yo manusa karo aku. Oh, kaya ngono to? Pancen ket lahir kaya ngene iki. Manuto ya yu. Ora gendong. Kowe iki adikku. Mulane. Isih sedulur karo aku, isih sak getih karo aku. Ketimbang kepara pintu. Kok nek dimorke iki dadi elek lho gendong. Ora apa-apa. Adik Ora apa-apa. tiri kok. Elek karo apik ki anggere lampune tok pateni pet padha wae wong ayu. Iki ra awake dhewe ku omahe dhewe-dhewe maksude nek awake dhewe amor dadi siji sak omah ki dadi elek. Wis engko nek suwe-suwe sedulur. apik, suwe-suwe apik wis to tresno karo aku. Wong tresno ki mboko sithik. Iki tresno kepiye to? Tresno antarane Mbak Ayu karo Adi. Kuwi jenenge step sister. Nah, Apa kuwi? manuto dadi bojo. Artine apa kae gendong? Nek Aku nek iso ora- ngertekke kae aku engko seneng karo Kae, awakmu. apa mau jenenge? Wis. Bu. Apa mau? Kowe ngomong apa? Apa Dik? Baleni tidak cukup uang. Kanca-kanca sing anu. Step sister ki ki apa? Kuwi Nanti bos. aku bolak-balik nyekel kene dadi Lah kok Tanganku ki mbuh. kuwi engko nek kepales dendane Tahayu. akeh. Piye Cempluk gendong? manuto ya, Bluk ya. Manuto. Wis to kepengin duwe anak Kok kok tak manut? turuti kowe. Manut piye to? Kok awakmu kok muni kaya ngono kok wani-wanine karo Mbak Ayune? Aku lanang kok, Bluk. Cempluk arep kowe Mbak Yu kowe tak jangkar, kowe kudu dadi bojoku. Gento. Bluk. Apa? Kowe kok saya nekat kaya ngono to, Nek ora Gendong? nekat ora uman kok Yu. Manut ya. Ada Kowe nek Mbak Yu guyu ki marai apa? aku kelu, nek kowe mesem marai aku kesengsem. Mripatmu kok sak lindri-lindri. Oh, idepmu. Gento. Ora medeni kaya ngono kuwi to. Kowe ki rak ming guyon to karo aku. Guyon piye to kepacut kaya ngene kok guyon to wong iki. Ning sing eneng meng aku karo kowe, ha. Nek kowe ora gelem kaya ana wit. Tulung Mas Sulis. Apa? Tulungan aku. Ora apa-apa, kae ora apa. Lah ning nek tak kon nulung Mas Sulis apa ora luweh le ambrol aku. Kowe malah saya repot. Mula karo aku wae ya. Aku njarep Kae, kowe deloken. njur arep njaluk tulung sapa iki? Kene ora gelem karo aku kene wit pelem. Si Gento kok nekat Monggo kaya kae ngene. kebak tawon. Nek kowe tak ning kono tak cencang kowe dintupi tawon. Lah timbang kowe Lah kok dintup kowe kok tawon, tega men to Gento? apa ora luwih tok pek bojo Arep gitu. pakake tawon to Mbak Ayumu. Gini. Gento. Ngene to wong. Ora nekat kaya ngono kuwi to. nek ora gelem iki dronge ngadoh lagi nyedak lho malah. Mula manuto wong ayu. Keplak. Manuto yo. Ayo, keplak. Manuto ya wong ayu. Gento. Ayo. Aku mau lho. Aja mah mau aku tak cacahke kolonjono. Manuto. Aku ki mau dudu sapi. Sapi kok Mau ngene. mau ki gah. Nek sapi kok ngene ki ambetino tak guyang. Monggo aku nek ngocoki telaten. Kowe ora wedi kesiku karo Mbak Ayumu to Gento? Ora wong sikumu ora marai lara kok. Donge nek Mbak Ayumu kaya ngene iki wajib tok jaga ning endi parane lah kok kowe malah tumindak kaya ngono ki apa wis wangon Gento? Apa wis patut kanggone?
kowe iki tak jaga aja nganti kowe iki kejamah wong lanang liya mergo aku tresna. Iya kuwi apik, nek ngono kuwi apik. Iya. Tok delang tanen. Ora usah nontone rasah mangkel wong lagi roman lu aneh-aneh. Suwene. Asmara Dana wae nek sinom gedawat. Oh iya. Iki lek kumah suwe apa sedelet? Engko nek aku ngetokke atusan ya ora apa-apa. Anjas moro are mami. Ya. Wis sinom Asmara Dana. Nah. Lelale tanah bisa malale. Manut para saya Nekat kaya ngono karo Mbak Ayu kok gendho. Tolong, gendho. Ora kaya ngono kuwi tak gendho kowe. Sangyane gendho. katon wae sasa Kembali kong bukan raga aneng awan ombak andeng ajaran nekore gotong royong senang gampang raca Dek Yusuf. Aku tekan kuping. Aku tekan kuping. Lah ngapa? Ndak ketularan gendho. Aku wis dasare gendho. Mingerke blatmu to gendho. Kowe wis mingerke blatmu. dalan jan golek indeko manut cemplung warsia Ora kaya ngono kuwi to kowe. aku wong lanang aku kasar ya iso halus ya iso nek kowe ra manut karo aku Banjur kowe arep ngopo karo aku aku gendho? tegal karo kowe lho yu kowe mlayu nang ndi tak uyak Aku tetep monjuk aku tetep ora sudi gendho ora karo kenapa kowe. oh Tetep ora mati sudi. sing aku yu cepet Tok. Gandeng cempluk ora gelem, kowe gelem ora? Ayo sakit cekele. Oh, nggih, empuk, empun. Empun kok empuk. Heeh. Empuk segane. Iki sing nagih janji lagune niki. Monggo, pun sendikane. Heeh. Sapa sing ngarep anu Jambu. ngarepe? Ayo mang milih kok jenengan. Ayo, sapa sing iso nagih janji? Ayo mang tuju, maksudnya iki mang tunjukno lho. Nagih janji, nagih janji. Alah, Gur, pundi endi janjimu? Gur ngono wae ora itu. Ayo, Nduk. Ya, kowe, Nduk. Nah, Nagih janji, yen aku kangen. nah. Eneng keyboard to, Mas? Ana. Nagih janji nggih keyboard to, Mas? Nggih. Oh, ora, Mas. Ora ngene, keyboard ngene. Nggih ngaten Bapak Ibu, para ingkang mundhut lagon niku maksudnya saged pun sendikani. Menawi dereng saged nyuwun ngapunten, jere menika lelagone per detik wonten ingkang enggal. Nggih. Ngantos jumlah lagu nang mboten tentu sak menika sampun wonten 2 yuta 773.000. Menika kantos
Lah karena lagu ki pedetek sing ngibot kali. Iya. Iku urung apal ganti anyar. Ki mau koyoke nggon WhatsApp ana Nggih, napa niku? Napa pamundutan Napa ya. niku? Anu niki jangan lupa lagu Loro Asmara karo Ninggal Katresnan. Oh iya. Monggo. Saking Mbah Sumar Perbutan ya. Iya. Perbutan ora. Jenengan mboten terlibat jenengan pun bagus. Iya. Ayo. Heeh. Apa iki? Loro Asmara. Loro karo Asmara. Ninggal Katresnan. Ninggal Katresnan. Ya. Monggo ingkang pundi riyen. Iki pundi iki Mbak Fia, monggo Duk. Rahayu. Ya sing Loro Asmara apa arep loro apa lah terserah monggo. Ya, para panca, monggo menika Mbak Fia sampun jumeneng suwan ngaturaken lagu minangkani pamundutan. Loro Asmara. Ninggal Katresnan. Oh, ninggal Katresnan. Nggih. Sing penting ora ninggal arisan, monggo. Oh mboten. Ya ora. Jenengan mboten ngancani kula to, Mbah? Lah nek teng kene iki cedhak. Oh nggih, Bu. Aku Nggih. sampluk malah repot. Nggih. Ya. Yo, Mas Kimpul, Oke, serahkan ke Mas. Mas. Yo ninggal katresnan. Heeh, ampun diwiyanggani. Jenengan ajeng napa anu sing Aku ora ngapa-ngapa. Oh iya. Iki kurang udah kawis, Nduk.
Apa, Mak? Iki le limbukan udah kawis wis 2 jam. Nggih. Ya. Mau lehku miwiti iki saka saurunge jam 11 ya nganti saiki saka saurunge jam 1 kira-kira ya kurang 5 menit. Ya, ya. Banjur karepmu kepiye?